Ngaji, ngaji. Mas-mas, mbak-mbak, ngaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis riwayat Imam Ahmad, du'aul mar'il muslimi mustajabun li akhihi bi dhahril ghaib. Utawi dongane wong Islam kanggo padha dulure kang padha islami iku malah diijabahi. Napa male lek dulure niku sampun qaid, sampun seto, inda ra'sihi malakun muwakkalun. Ana sandinge wong sing ndongaake mau enek malaikat sing dipasrahe pangeran nunggoni. Ulama ta'a li akhihi bi khair, saben-saben tiang wau ndongaake dulure kanthi donga ingkang sae, qalal malaku amin. Malaikat kala wau ngucap amin amin walaka bimislin, kanggo sampean ganjarane padha. Aja kuwatir ndongane kanca rugi, malah diijabahi lan ganjaranmu padha ora kurang blas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi barokah sedayanipun.